Rodok minggir Mas Iwan. Pengarang sithik. Kowe rasa ndaplang Mas. Bapak Ibu patut mboten? Mboten Mboten patut. Kok mboten patut buak. Nggih. Kanthi mulih. Itu. Iki nggih boten patut mulih. Nggih. Makin terakhir Pak patute, Pak. Bapak Ibu patut mboten? Mboten patut. Patut. Ora patut buak sebel sial. Bapak Ibu patut mboten? Mboten. Patut. Ora patut, sing patut kaya ngapa ya yo. Sing elek. Bapak Ibu patut mboten? Mboten patut. Kaya ngapa sing patut mbak sebel sial. Cari dhewe. Bapak Ibu patut mboten? Mboten patut. Mboten. Kok mboten patut gitu. Bapak Ibu patut mboten? Mboten patut. Mboten patut, sik patut kaya ngapa mbak sebel sial nggih Pak De. Nggih. Dan iki patut. Patut Patut. banget. Bapak Ibu patut mboten? Wis ayu. Patut banget. Nggih, patut niku. Nggih. Patut. Lah iki ngene, Mbak. Saline nang ngendi? Nek nang kene prekewo ning kamar mandi sik. Nggih. Iku dienggo nyabuki ya, Nduk. Nggih. Nyabuki ya ngene iki, penere ngene iki. Lho ya ngene ya. Nggih. Nah, Yo. ora Alon-alon. rasa kadus. Bu Salim datang cepet. Boten ditarik ta niki. Nun, Boten ditarik ta. boten